nampa asap saka kancamu jare kowe curhat wis bosen karo aku teka-tekane atimu ngomong yen pengen bubaran tanpa sebab kowe ora terus terang durung siap kelangan kowe tapi yen diteruske keloro-loro tak sabar-sabari atimu sing kanggo jaluk menang dhewe ora ngerteni aku yen diterus-teruse mungkin wis beda rasane bubaran yo bubaran tinimbang padha lorone janjane eman-eman durung siap kelangan dipaksa ikhlas nampa kenyataan Hela pesanku siji eno pancen pengen bubaran tak jaluk aja lalekke aku wis ikhlas yen kudu kelangan kowe sehat-sehat sayang titip salam kanggo ibumu durung siap kelangan kowe tapi yen diteruski keloro-loro tak